Tumrap sing ngrasuk agama Islam aja nganti nindakake kewajibane 5 wektu ya Mas. Lagu pepeling ngelingke marang aku lan kowe kabeh. Coba presiden sing saka Blitar Jawa Timur Mbak Yosi Dian Pratiwi. Tebih niki Pak. Bar nganggo kudung jilbab. Heeh. Oh ketok le. Ngarepe kaya uplek persis niku. Jumeneng Mbak Yosi. Padang bulan ning pesisir Banyuwangi. Padang bulan ning pesisir Banyuwangi. Dalu Mbak Yosi. Belajar dalu pucange bali kok sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mengucapkan nopo dateng PT Puja Perkasa ingkang ambal warsa utawi ulang tahun kaping 17. Anjir, mugi-mugi PT Puja Perkasa semakin ngrembaka sukses dan berguna. Amin. Amin. Pancen dadi yo dalan iso alus jembatan pirang-pirang ya saka berkah PT Puja Perkasa. Lah nggih to. Nggih bangun ning IKN ning ngono pirang-pirang. Nggih. Iya. So insyaallah kanca-kanca dikanthi Bobo Hanafi ning IKN. Wayangan ning mriko. Wayangan sik ruwatan sak jam baru terus wayangan. Iya. Mergo ning IKN kono iki perlu diruwat. Panggonane kersane tambah aman nyaman. Oh nggih, heeh. Mbak Yosi ora ijen ya dikancani karo Mbak Elisa karo Mbak Lucy. Oh jenenge bintang tamu. Lemah lembut. Aku suka. Iya. Mbak Lucy sing lemah lembut. Aja gayemi.